Lali janjine Dina mangga kanca-kanca. Gayengnya Pak Sumiran ten mriku. Tenan kok. Topik studio syutingan topik. Iya. Kanca-kanca, Pak Sumiran diambil gambarnya. Beliau sedang sangat berbahagia malam hari ini. Sedang sangat bahagia. Penggali wis pelok, wis longgar. Monggo. Janjane kowe minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe. Telepon ring mana kok ring manggil aku yen kepeno irama mesti tak cuwi aduh lali janjine ning kene alesane dan kowe ora teko masih semangat jandane kowe neng janji
Janjane. Lah iya janjane. Janjane. Krungumu piye to? Gak ngono ki pokoke. Nah, jandane kowe. Janjane. Lah iya krungumu piye? Krungune ki apa? Apa, Mbah? Lho iya. Lah iya janjane bener kok. Bener, rumah saku gak ngono neh. Mangga. Janjane kowe neng ndi? La la la. Gelagatku sanjak nyupriyani. La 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 la. Atiku sujana. Kencang karo wanita liya. Baik, terima kasih.